Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tanya ya. Serame ron. Tenang ta ora? Tenang. Samar iki lho, aku kecelorot lampu iki lho ya. Rame, serame. Alhamdulillah matur sembah nyuwun kang tesih neng nyanyi wonten ngajeng wonten sisih wonten nggih wingking. Wonten wingking ugi nggih sebagai mawon masyarakat Guyangan nggih. Dan sekitarnya. Ingkang kinurmatan kepala desa sedaya berangkatipun bapak-bapak kang mas panitia sebagai mawon nggih. Nggih. Sembah nyuwun sapa nimbali wahyu manggala mugi-mugi berkah barokah sak lajengipun. Amin. Masyarakat kene ayem tentrem. Nggih. Murah sandang pangan, murah rezekine ya. Amin. Rezekine malimpah ruah. Wong sak bibarene Mbali Wahyu Manggala, masyarakat kene rezekine saya kebak ora kok loka. Amin. Saya banyu milih kaya kali sing nang pinggirmu iki ya, Cik. Deres ya Rom ya. Kanca-kanca, bapak-bapakmu serawuh WML sedaya kemawon sugeng dalu Sugeng nggih. dalu. Sugeng mirsani dalu menika iki mumpung awak dhewe kan ditokne pemburi. Dek sore kan sudah ada dangdutane. Sudah. Terus dagelannya kan metu dhisik. Metu dhisik. Dari kuatir gak uman penonton. Lu nyatane serame. Nyatane serame. Tak ai dulurmu lanang teko. Monatai. Ayo niki wonten atensi. Aku juga dapat. Iki dari KKE Kakaknya Mas CEO Fakih. Apotek Ar-Rahmah. Mintain lagu ada laut. Diparingi obat pirang-pirang ana Rom. Aku sehatin krem ya. Roh Iya, yang ada. lho isih ana Keceklok sangune. sikilku to. Lho iki ana gak ya? Gak ono ya, Cin. Niki saking Mas Fakih ganteng, Cek. alah. Minta lagunya dijanji juga indahnya bulan wajib dipenuhi saweran nanti setelah lagu dipenuhi. Oh Terima gitu, kasih. oke. Niki saking Pak Hartomo Putra Bajalas Goyangan Pati Anjir. ngersake Edan Brotoseno. Matur suwun Pak Hartono Bisa keluarga dong. kakake Mas Fakih, adike Mas Fakih, ibuke Mas Fakih sembanun sampun nggih. digambarkan dek sonten ketoprake lagi. Lagi. Teng daleme Pak RW nggih Diparingi maem maem. nenggone Mas Fakih ya ora kurang-kurang. Nggih. Pokoke lemah terus ya, Cin. Nggih, matur suwun. Ayo diaturi wonten tembang Dian Brotoseno. Kersane ngantuke padha ilang. Sing kari mong laya-laya. Iya, Rom. Iki ngantuk berat nek ora Ayo, dinganti. monggo Pak Dewi, Mas. Tombol ngantuk dados Dian Brotoseno. Ya! Hai! Hopla! WM Audio. Hai! Dian Brotoseno ngemban dawuh guru Dorana Mupati sung-sunge ngani Kendangi Jawa, Mas. kanthi ati kang ngening datana panggih kang sinebya wekas pangapupu sing nala nadyan kang sinawang suwung datan nyandhik wekas Yeah.
Takaweni ngekang ceta kapapat guru minulya papan gunung yang sejati pinanggi sakti warusi asik Toredian Bratasena ngemban dawuh guru derana Bupati sungsung ngingangin kanthi ati kening datana panggi kang sinebya wekas pangepupu sing bala nadyan kang sinawang suwung datang yang dikewekas papat guru minulya papan gunung yang sejati pinanggi sakti warusi yen dirotesena nggih minangkani pamut saking Pak Hartono ingkang gadah bengkel wonten sisih apa ya Dek ya pinggir ratan pas iki lho Jin alamatnya di situ pokoknya di bawah ini ya Jin juga pokoknya keluarga Mas Waki terima kasih. Siapa-siapa fanmu yang hadir malam hari ini? Nggih, ada Mas Agus. Iya. Pin, WNL Gabus, Miko, Gobungu Paul Fans Bayem, Club, Aji, saking Tifa, Rembang, Mas Iqbal, Haitian, Pin, Dindi, Pak Gun, Cintamu, juga konco-konco semuanya, iki Lintang, bintang apa Lintang, lalu ya aku sing saka Luboyo. Lintang, Bintang. Bintang sekarang sudah tidak kecil lagi. Iya, sudah besar. Niki nyuwun sewu wonten pamunjutan apa mboten saking pasukan panitia. Nggih, monggo kados Dek Siang Dek sonten ngoten lho iki apa wis do ngantuk Pak kabeh ya, Tawa, Jin? Pak Tawa kula tawa-tawa lho Pak Tawa. Nggih, monggo Pak Tawa. Pak Tawa ndak isih nang kene lho Jin. Kudune nggih tesena wong sing ketua. nggo kaos seragam coklat Ketua terus nang kene panitia, lho Jin. iya rondo mantuk ya. Ya wis diatur iki Mas Haris iki. Mas Haris. Apa? Sik ya, aku tak berurusan karo iki lho. Iya, ndang. Panitiane iki lho. Pak RW nyuwun lagu pamitan. Oh, debu-debu jalanan. Mosok yahene wis tak pamiti dak engko pol-polan wae ya, Mas. Nggih, Pak. Mangke nek dipamiti aku mantuk, Pak. Aku nek pamitan nyanyi saiki engko malah aku iso bablas lho. Wong ya bayaranku ya wis tak ae. Wis entek kabeh ya Rom ya aman iki. Nggih, niki diaturi saking kakake Mas Wake ya. Nggih. Wonten Laut. Laut. Laut terus laut. Bintang. Wis ngono kae saiki malah laut sak Laut sak suwene wen-wen iki. ya. Sak wen-wen iki.
Coba Pak Gun ditawani nyuwun tembang napa mboten Pak Gun? Pak Gun biasanya namung nyangoni. Oh nggih, pokoke pasrah ya. Nggih. Cuma enggak wonten laut Dasari, langsung digoyang mawon nggih. Kita awak dhewe iki enggak seperti blok ngono lho, Cik. Menyesuaikan waktu iki. Sat-sat ya. Bara cinta. Bahtera Cinta. Oh iya, oke nanti. Kurangan sendar ya? Monggo. Laut. Ya kono sing iso laut kono. Sing penjana mau laut. Mantek.
nggak dikasih nggih. Oh, ojo lali kok meneh kesempatan buat dulurmu wedok sing teko kene. Nggih, Mbak Ci. Intan dan temannya nanti Iya, bernyanyi ya. Nanti ikut bernyanyi, iki kan podo kayak karo biasanya ya gawene di Mana-mana. di dunia entertainment juga. Iya. Coba nanti 1 lagu atau 2 lagu atau 3 lagu atau 4 lagu atau 5 lagu kok nyanyi ngono lah Cin. Ya gak apa-apa, aku seneng malah roh. Istrinya Mas Pongge ya Cin Iya. ya. Atau sekarang juga boleh. Ayo Cin. Mbak Intan ya. Saiki yang lagune. Ono mau ono permintaan oke. Janji debu. Debu-debu jalanan nih kalau Mbak Api Mbak. Pamitan. Terus apa ki mau? Indahnya bulan. Indahnya pelarian kok magabeng Malam terakhir. Malam terakhir susulan. Mau sekarang? Iya boleh Cin. Lagune ono Batra Cinta bareng loh Cin. Oh iya. Sing apa Cin? Mbak Intan, Mbak Intan. Satunya aku lali namane. Sesiji Intan, sesiji Intan Itu. aja. Itu larang loh orang regane Lah roh. iya. Alia. Oh, Mbak Alia. Ayo. No, ngono ya. Dari mana ini rumah Cin? Dari aslinya Glonggong. Gonglong. Glonggong. Ya. Ya Mbak. Lagune Cin, lagune apa iki Cin, sayang? Apa? Janji Mas Hari, sesuai permintaan Mas Fatih ya. Dia satu tembang klasik janji. Rambut anyar hewannya kudu berkibas-kibas dari ya Cin ya. 2 juta. Mau enggak? Ayo dong, ya siapa dong deh, maju sayang.
satu gitu loh. Karepku iki sak lagu wong siji ngono kok malah didon loro lah yo irit to. Sudah atau mau lagi? Sudah atau mau lagi? Sudah atau mau lagi? Mau. Sudah ya wis sudah. Ayo Cin diambil mainnya. Kasih ya Mbak. Ada janji sama nggih Mas Pakeh nggih. Nanti indahnya bulan Mas Pakeh kon duet sendiri ya. Ya nyanyi sendiri ya Mas. Karena Mas Edi ini nganu mau izin Mas nunggu kono Berhalangan. kok ora kucingene jarene sedelok tok kok ora balik-balik. Iya ngono ndak ya. ngendi yo Rom. Mbak ketot apa iku mbak apa? Ketot banjir mbak. Iya. Ketut kali. Coba diaturi Bahtera Cinta iki saking Kang Masin apa Nggih. bose dek wau sing. Ada yang mau nyanyi? Ada yang goyang kok, Do? Monata. Ayo semangga. Kena nyanyi Bahtera tuh ya. Indahnya bulan ini sawang. Tenan, yuk kok tak celuk gak apa-apa. Apa papski ya? Nyanyi Bahtera Cinta kene. Yuk, cus. Pak Bambang mau ngarep loh.
bosku juga adik gendut tapi banyak duitnya. Mesem Siti ya ora apa-apa ngono lho. Awas Mas coba tinggal lho Mas nek keblek kok Mas. Iku digandeng to. Malah aku nilu-nilu ngono gak iso ditinggal iki piye to. Terima kasih nggih ada bahtera cinta saking bose sudah diaturi. Yuk. Iya. Omong kertas gak iso. Iya indahnya bulan. Omong mik kok iso tak senangannya bisik-bisik. Ora ngomong akeh ro. Ya indahnya bulan apa nganu sik debu-debu jalanan sik ya. Mas Haris kan dek sore mulai nyuwun lho Ci. Ada yang mau nyanyi enggak? Iku lho bintang kecil ndelok ketoprak ya ketelak. Iya. Ada yang mau nyanyi Mbak nyanyi dong. Yuk Nyanyi meneh. nyanyi meneh ya. Heeh, Ya Mbak debu-debu jalanan ya. Ya. Iya ngono kok. Piye. Sembarang apa indahnya bulan sik. Sembarang. Ya wes indahnya bulan sik yuk Mas. Oh enggak ya? Ayo Mas Fakih nyanyi sendiri dong. Ayo duet sama ini Mbak Iin yuk. Cus. Bisa tenang borak. Asik. Ini mic-nya Mas. Oh dari samping. Oh malu. HP-nya OOI lo nganggur. Tapi lemotnya ra karuan. Bulan tak seindah wajahmu. Manis rasa manis senyummu. Pandanganmu menembus jantungku. Belayanmu menghangatkan tubuhku. Bersama
tak semanis senyummu. Pandanganmu menembus jantungku, belayanmu menghangatkan tubuhku. Asik. yang lagi nonton streaming tunggu semuanya. Apa sih ini? Genteni Gantengnya nggak terus iso cak ngono ae ket mau. Iso sih nggak ibaran loh. Iya, sip. Makasih Mas Wake, terima kasih ada indahnya bulan. Yuk, awak Dewi lanjut wae yuk wonten debu-debu Mas Ari. Cewek ya. Vokal cewek aja ya. Nadanya ya. Nadanya nek gak ngerti ku lho Mas, kowe Mas. Melayune nong se Mas. Udah bisa dong. Ayo. Piyen kok tak warai wis satu turi handayani kok iso kuatir nang arum dalu ngene kok iso. Tuturi mbok dorong mbok dorong tenang aku teko ngarep bare ya. Ayo mosok gak iso lagu debu-debu jalanan. Lali rom. Ih, kancane kula anake gajah iku lho, Nduk. Bledok. Lagunya Mas Aris Kata-kata eling, nadane lali Mas aku Mas. Nah, aku malah nadanya eling kata-kata sing gak roh blas aku. Iki lho duwe Google Rom, ayo Rom, ayo Rom. Mah aku suwengi mau nyanyi ben bolak-balik timbuk Mas Aris. Pak Towo lho ra sida maju. Tak undang malah mendelep nih. Wong lanang ndak ngono nanti. Iya, wong lanang nek diundang ngomlet. Apa? Ayo lagune debu jalanan, cus. Memen,
Sari sampun kita bangun nggih. Iki jam pira ya Jin kira-kira ya? Arep subuh ro. Aja ngono gue kok iso arep subuh iki lho ya. Jam pira? Loh, Jam piro? jam loro. Kurang rolas. Ya rakyat tadi atur lagu petelong lagu ngono ben pas ya Jin ya. Ah coba wonten malam terakhir Mas. Iya, wah mesake banget iki tukang musik kaya ketoke kok nyonggo apa jenenge uang.